bertanding paperangan nanging kahanan menika ingkang watosaken sanget inggih babagan kahananing praja sinuwun. Leres menika leres sinuwun Prabu. Matantosaken sumelang raos tatos kula awet mangertosi sedaya para kawula sami ngraosaken boten sekecok kata Kanundrake kasantosan ludes kales tumpes tapis telas tilas kan posisi kawaran kongas patrape caraka kang ora duweni rasa tanggung jawab parang oh Prabu opo kuwi patut apa kuwi patut yen to Janaka diarani dadi satriya lanang jagat? Dai tandha dewa. Aku wis mangerteni yen to kanca ing raja kandha wis padha nyawit jinange. Tangeh lamun yen to bisa ngasurake kasekteni Janaka ya. Nanging perkara iki perkara iki kudu dilabuhi nadyan satu mubaduk sanyari bumi Bapak Prabu. Aku semangatin yento yento Romo Prabu dan tresnane ora puput nganti yuswane nanging lumuntur ana ning para putra putra nanging geneo Prabu kene aja cereng putra ora bisa nuduhake rasa tresna marang Sudarmo. Dai kondo dewa apa ora mangerteni yen Rama Prabu wae kasoran apa meneh wae dhewe ae. Wong Prabu piye kabeh kuwi mau amung grekat kang luhur awit bakal mikul bur mendem jero drajate wong tuwa bodho maneh ora bisa gawe para kawula ing kandha bumi ngrasake ayem lan tentrem kaya dewi muni yai. Yo bisa kaya mangkono nanging yen kowe nganti mati. Nadyan mati tak lakoni yo Prabu. Thank you.
Hati.